ben duwe arane piye lho nyuwun sewu iki rada saru ning ilmu nyuwun sewu gawe anak kuwi aja kemrungsung ngoyak nafsu ning kitab kuwi ya ibadah no ibadah mula alangkah lebih baiknya golek dina sing apik golek dina sing becik oh ngono contone dina malam Jumat wong kok nindakke saresmi kumpul antarane wong lanang karo wong wadon dina malam Jumat iki ganjarane 1000 derajat kamulyan pira 1000 derajat kamulyan kuwi malam Jumat lupute nek ora iso malam Jumat, malam Senin utawa malam Kemis ya kena ganjarane malam Senin, malam Kemis 500 derajat. Malam Senin utawa malam Kemis pira? Ya kuwi 500 derajat kamulyan. Oh, upama ora kanten malam Jumat ora kanten, malam Senin, malam Kemis ora kanten. Kuwi kena malam Selasa, malam Rebo, malam Setu, malam Minggu kuwi derajate 100 kamulyan. Wow, 100 derajat kamulyan. Wih, ya ta, malam Selasa, malam Rebo, malam Setu, malam Minggu. Mbok menawa Mas Koirul arep nyeser 100-an. Iya, ayo. Iki kena, nek wong tiron kene ora sabar no. Mesti protes ning aku. Protese piye? Mbak malam Selasa nek ping 10 ora yo 1000. Ngono kuwi. Oh ya, Lah wong bojo kok padakne. Lah ya, ora kena lah iya kudu mawa cara kudu mawa aturan apike kaya ngono nak wah iya luar biasa iya iki sowan komplit saka Nganjuk Kotangin ya kuwi kanca-kanca ya kuwi sing karangkum dening Sanggar Seni Astabrata iya alhamdulillah jembarke serawung ngraketke tali paseduluran karo warga masyarakat ana ing kene iya ya Mak iya ngaturke panuwun ya kuwi kunjuk keluarga besar nuwun inggih menika ingkang winengku kinurmatan Bapak Winanto Kang Sarto Ibu Ruminah iya anggone wis paring kapercayan paring kapitadosan dumateng kula sak kanca saking Sanggar Seni Astabrata anggenipun paring lelipur paring hiburan unjuk warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Mbabatan Desa Tiron Kecamatan Banyakan iya alhamdulillah ya Mak didongake temantene biyung dongake apa dongaku tansah banyu mili kok no iya muga-muga sak rampunge adicara ringgitan dan sak rampunge seluruh rangkaian adicara tasyakuran pernikahan ya Kang Masku Kang Mas Khairul Anam ya ingkang patutan lawan Mbak Orosi Meidini ya dadya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah fidini khatal akhirah bisa mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku satemah pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jalma manungsa awujute putra utawa anak Allahumma amin ya robbal alamin jebul kae sing tak anti wis teko mrene
sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju deket lagi SWA merati yes mari kangen muka-muka tansah tegar hatiku dadi tendang amulan metro kangen mari kangen mulan siro metro tajem jajan siro deket lagi SMEA merati wis mari kangen muka-muka tansah tekan hatiku dadi tentrem amulat netro kal tajem mari kangen mulat siro netro tajem ya cantika yen pinuju deket lagi SMEA mari kangen muka-muka tansah tekan hatiku dadi tentrem amulat metro kal tajem mari kangen mulat siro metro tajem jajan siro Alhamdulillah. Ana dawuh agama uga ngandharke nduk piye? Dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane wali siji. Oh ngono. Gandeng iki sing kepareng rawuh tamu undangan uga para sutresna budaya pecinta wayang kulit punjul saka 40. Iba senenge pinanganten kekalih ya kuwi Kang Mas
Khairul Anam Kang Sarto Ndak Rosi iya sing ndongake wong pirang-pirang tegese wali pirang-pirang ndongake marang pinanganten kekarone oh ngono durung sing monitor lumantar live streaming oh ngono ya mak dasare bengi iki uga disiarkan langsung iya lumantar channel YouTube channel awake dhewe channel jenenge Asta Brata Media oh iya dadi sing kepareng mirsani lan midhangetake ora mung penonton kang mapan ana lokasi ning uga sing memantau utawa memonitor lumantar channel YouTube uga melu menikmati lan jurung donga kanggo pinanganten kekarone Kang Mas Khairul lan Mbak Yurosi iya amin amin ya rabbal alamin tenan kok nduk wiwit aku karo kanca-kanca teko sore mau iya pasugatan Banyumili dedaharan unjukan maneka warna anggone ngrengkuh luar biasa anggone ngrengkuh nuwun inggih menika keluarga besar iya Bapak Winarno Kang Sarto Ibu Ruminah iya anggone ngrangkul awake dhewe sak kanca ngaturake panuwun pasugatan Banyumili iya disumbutke disembadani kabeh buktine disumbutke Kang Sarto disembadani bengi iki iya awake dhewe sowan ora ijen ning uga nganti para kadang bintang tamu ngono sing ikut andil supaya ngregengake utawa nggayengake kahanan ing bengi iki ngono tuladane sapa mak iki ana sedulurku tuwa saka Bojonegoro bintang tamu utawa pelawak sing lagi naik daun iya Mas Komet karo Mas Dodok oh ngono iya diaturi minggah ana ing papanggungan supaya melu ngancani awake dhewe lan atur pandonga kanggo pinanganten kekarone becike mangkono no iya disepoti aja dipleroki rong rambahan iya monggo Mas Komet Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya aja dipleroki celorot dalos kudu ngerti cara aja ditinggal tapi badan tapi sekali lagi yo bablaske perahu layar
Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih, alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk Mas Akbar sing bagus. Alhamdulillah awit saking berkah Gusti Allah kita dipertemukan kembali ya Mas. Leres ancen lek Gusti Allah nek nitahke jodoh nggih ngaten iki Mas. Ngoten nggih. Nggih, saged panggih malih alhamdulillah. Ancen ngeten niki kan napa to nggih? Nyambung silaturahmi. Nggih to. Ngraketke tali paseduluran. Leres Napa melih Sotiron luar biasa. Teng dalemipun Bapak Winanto nggih. Nggih, alhamdulillah menika luar biasa lho. Nggih, luar biasa. Perjalanan saking Bojonegoro dugi mriki 3 jam langkung, Mas. 3 jam lebih ya, Mas. Perjalanan diguyur hujan. Nggih. Wiwit sore udane awet nganti barisa aku munggah wae udan Mas mau. Lah nggih. Ning niku barokah lah udan ngoten niku. Tandane Gusti Allah paring barokah, paring rezeki kagem pinanganten kekarone. Leres ugi kalih kula ngeten nggih barokah lho Mas. Nggih. Perjalanan dugi Temayang niku kan kathah alas to Mas. Nggih. Udan poh pinoh poh piur peh enten wit rubuh Mas. Wite rubuh. Nggih. Terus mobil kula gas terus. Nggih, lho. Karo kula pengen ndanggake cepet dugi mriki. Lah wite ambruk kok mbok gas terus. Rubuh kula Lho. Lah wite ambruk mbok terak terus. Mboten kula pikir pokoke ndagake teko kene. Lah piye nasibe mobilmu? Mobil kula mboten napa-napa. Lah ditabrak wit ditubruk wit tok. Wite sak menten kok Mas. Rubuh prik ngeten. Walah wit bayem to. Wit bayem cilik kula gasak mawon. Alhamdulillah nggih slamet dugi mriki. Alhamdulillah atur salam Mas Dodo. Inje Mas Akbar ya Allah dalang kok nggo anteng. Pomo aku kok biyen nom-nomanku enggak. Assalamualaikum. Sapa to sing ngongkon kok geger men to? Wong urang-urang ya ora mbok cak omong. Ora dicak omong piye kabeh ki enek sing ngatur Mas. Lah sing ngatur ning kene iki punjere saking Pak Dalang. Nggih. Kok kowe iki apendisi iki jenenge wong kemijilen kowe iki. Ora nek bengi iki ya gak. Lah nyapa to gak? Aku bengi iki tanggap sing digawe. Ciri sapa lho ngeten iki. Ngeten iki gak melok kene. Kelincipen kowe lambemu kelincipen Mas. Nyapa? Lho, kabeh iki urusane karo Dalang. Kok iso kowe karo sing digawe iki apa? Apa bener omonganmu ngono kuwi? Sing telepon gak Mas Akbar? Dudu. Lah mbok sapa to kowe iki? Lah sing telepon sapa? Sing telepon sapa? Lah nek kula jelas jenengan telepon nggih Mas nggih. Nggih. Mas Dodot tanggal 20 kosong apa ora kosong Mas? Lho, penak to. Mangkat to ning babatan tiron Mas Dodo. Nggih, aku ngono nggih. Melu acara pernikahan, kanca-kanca ya tak telepon kabeh, kanca-kanca sinden, kanca-kanca pengrawit. Lah nek iki informasi yang tepat dan benar. Lah kowe informasimu kondi to Le? Sing telepon sapa? Iki pernikahan to. Pernikahan. Nek ngejawab aku kok peresmian bandara ngono iki. Kok iso teko peresmian bandara ku urusan ilang isane. Lah kuwi buktine, kowe nek ra ndek bukti berarti ya dina iki nyuwun sewu ya Mas Akbar. Heeh. Mulai merongos ra bayaran kowe. Aku ya pasanganmu lho to. Oh, pasangan Mas, tapi nek masalah hidup itu sendiri-sendiri, golek urip dhewe-dhewe Mas. Ngene. Piye? Apa piye? Apa piye? Umpama wae engko disangoni Mas Akbar, Hah? aku kei piye? Oh, tidak bisa. Tidak bisa. Tidak bisa. Kowe apa ngakali wong tua kowe? Bagi loro. Oh, tidak bisa, Mas. Saya sudah diatur sama keluarga saya. Keluarga saya nanti pakai apa dong? Aku piye Mas, mumpung rong suwe lho iki. Lho, kok orang suwe piye? Lah, aku sing nelpon sing duwe omah. Aku terus ngabari kanca-kanca sinden. Sampean aku po telepon sampean ke? Telepon ora? Gak. Lho lah yo nyapa kok munggah panggung? Lah sampean kok yo ora telepon? Loh, Yo. kok kowe kok malah nyalano dalange piye to? Kudune sampean telepon aku, Mas. Mas. Wong kekaroan iki pasangane Dodo ana komet. Sampean kok telepon Dodo tok. Ngono ki ya salah kaprah jenenge. Sing salah yo kowe iki kok Apa? punjer ki sing duwe dhuwit, sing duwe kersa kuwi sing nelpon. Lah kok malah kowe nyalano sing duwe kersa ki piye ta kowe iki? Siapa sing nyalano? Ini lho, nyapa kok gak telepon aku? Lho. Iya ta? Loh, lah butuhe karo aku kok. Butuh Nyapa kok karo Mas telepon Dodo kowe? kok. Oh, kowe karo kowe ta? Iya. Ngono. Lah kowe mau apa ning kene? Lah aku ora ditelepon kok. Duh. Lah aku yo sak-sakku santai to. Lho kok santai lho nyapa kok macak kaya ngene kudune kowe isin to Mas? Isin nyapa? Lho, lah wong ora ditelepon kok munggah kok beskapan kok nganggo blangkon, Hah? kok nganggo katok. Hah? Lah aku jone kok ning kene tanggaku nanggap sone aku yo munggah kok. Lho. Macak biasa. Ngono kuwi wong radio isin ya Kowe Mas. iki wong jere cara Jawa no wong rai gedhek kowe iki. Yo pen.
Lho kok iso ben iki piye to? Kowe ora melok ngingoni aku kok. Ora melok ngingoni. Kowe dhewe-dhewe kowe ditelepon kono ya kono. Tenan kowe dhewe-dhewe? Oke, aku ditelepon Pak. Sapa? Sing digawe. Sapa sing digawe? Wah, kowe roh ora? Roh to. Lah kowe roh apa, Sopo? Sing digawe. Lah kowe roh apa ora? Lah kowe roh. Roh to. Sopo? Pak Winanto. Lah iya. Sapa? Pak Winanto. Alah arep Lah padune ra ngerti kowe. Pak Winanto sing gadah damel. Pak Winanto sing gadah damel niki kan bapake Mbak Rosi to, Mbak. Mbak Rosi gundul mono bapake Mas Koirul. Lah Mas Kairul kali Mbak Rosi. Sing pundi piyayine? Pundi Pak Winanto? Iki sing ngangge rasukan niku lho, anu batik. Batik ki akeh sing ngangge rasukan batik. Lah ya golek dhewe kene repot Kok repot apa mungkin kene jejeg ning kene kok iso repot nyapa to? Kowe kene ngerti langsung menika panjenengan wilujeng dalu bapak. Ayo ngono to. Nggih Mas nggih. Nggih no. Bapak Winanto. Lah nyapa jempolanmu kok iso tuwil-tuwil ngene iki? Ngentosi sinyal. Alah padune ora ngerti kok iso. Lah kok ngerti wong ya ora ngerti ya. Wong iki ditanggap nyuwun sewu, Mas. Nggih. Ditimbali mriki ditelepon rene paring panglipur kok ora ngerti kuwi isin. Ditanggap sing duwe gawe kudu ngerti sing Ngerti. ndi to sing di omah. Nah. Ora ngerti mundur. Syukur kowe. Wong kok kemlinti ket mau tak gak Ora nek sing ora nek sing nelpon Nggih. sing duwe omah ora ngerti. Ora ngerti. Saru lek dipresani para warga mriki saru. Ngisin-ngisini komet ada-ada kok Bojonegoro kok ora ngerti sing nimbali iki nyapa to komet. Ngono lho kok iso paling gak kan ngerti to. Ingkang pundi Pak Winanto. Ngono lho kok mundur. Aku yo urung roh. Lah ora teko ndi-ndi. Ben ketok engkek ngono lho. Oh iya. Nah, atur apa? Salam dulu Mas Dodo. Injih. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku duren cacahe 7. Heeh. Mugi temanten sehat selalu. Amin. Ning Kejaten bablas ning Mojokerto. Iya. Mugi temanten ning Galenggala gadah putra Allahumma. Amin. Amin. Dongano sing apik sing becik nggih Ini Mas. iki tegese pelawak yang membawa misi, pelawak sing donga becik kanggo sing duwe omah. Leres Mas, dadi awake dhewe budal ki wis duwe sangu. Sangu. Sangu ngene iki ndonga lho Mas, ka omah ki yo mikir lho Mas. Ora mung Mas Dodo, aku ya iso. Sampeyan pripun Mas? Jangan kluwih dicampuri cambah. Cakep. Temanten kekalih mugi barokah. Amin. Jangan kluwih campuri cambah. Cakep. Temanten kekalih sakinah mawaddah warohmah. Amin lho ngene iki lho wis Ngene iki lho. ganteng, cerdas, pinter, guru pisan. Nah, kuwi lho. Cocok niki lho dalange ngene iki lho Mas. Lah wis jajal kuwi. Kuwi apa kok Kuwi apa pentas kuwi? prentus kriap-kriip. Plerak-plerok kaya nyuluh kodok. Lho, paling gak ya paring anu memberikan parian sithik. Parikan no kaya aku kaya Mas Dodo. Ora kudu aku ora ditelepon kok. Kowe dhewe kowe ditelepon kono ta? Kenapa mari dhewe? Aku wis gak bekal. Tenan kowe ra parian? Ora. Nyuwun sewu Pak Winanto menika enten dagelan kalih setunggale kok mboten parian kinten-kinten mantuk mboten bayaran pantes mboten Pak. Mboten pantes. Lho. Pantes kok ngomong pantes kok so. Ngomongnya pantes kok mboten pantes. Ya usulmu dhewe kowe iki. Kono lho salam sing apik paling gak ya memberikan apa? Nah iya, ndang Kagem kono. sedaya ingkang rawuh kagem khususe ingkang ngamugati Aku duwe sangu, Mas Dodo duwe sangu. Sangu. Kowe duwe ya sangu. Gak sangu ya. Lho. Kok iso gak sangu piye Ya to? parian to. Ya. Alah nang dadak iso. Jajal. Tuku tela. Tuku wis tanggul liyane tuku. Liyane tuku. Aku wis tuku duren, kowe kok malah telo. Pariane ngejak. Wong kowe budal nunut aku kok ape tuku apa? Oh iya. Sangumu ku lho ngepres. Bensin sing nukone sampean. Kula, Konsumsi mangan ing dalan. kula. ora Ki mau nunut urip tok bocah ki. Walah, ya. Kok iso Ndang, kok tuku, Apa? aja tuku liyane tuku. tuku ora gablek duit ngono kok. Lah iya. Nyewa telo. Kowe ki ya bacot. Telo kok nyewa kok bacot men Sing kebacut kowe wong loro iki lho. Telo Lah kok ya disewa gitu. wong pariane kok dibantah lho. Tapi tidak masuk akal. Gak masuk akal. Telo kare jumo disewa bareng iku lho. Kowe pikiranmu mbok endi to le? Heeh. Iki le. Jajal, apa? Ya jal piye? Sing masuk akal. Nyolong telo. Lah, cekel polisi kowe nyolong telo. Ya iya wis di penjara. Menang jara kok bangga. Ya ya. Nyolong telo nang gone Pak kami tuwa. Heeh. Gak patek cakep.
Cakep to, Dul. Lah nyolong kok cakep kon ndi. Nyolong telong ngene kami tuwa. Terus? Kula sing telepon sapa? Lah kok malah mikir nasibe neh iki nyapa to Mas? Kok iso balik telepon neh. Balik telepon kok sing ngono sing genah kok iso. Mbak nganten kalian Mas nganten mugi-mugi bahagia. Amin. Enggal-enggal pun paringi momongan. Amin. Menawi putra nggih saleh, nek putri nggih salehah. Amin. Ngoten nggih Mas nggih. Nggih. Kula kan nikah luwih dhisik. Paling boten kula niku kan gadah napa ta ingkang saged kula sampaikan dumateng panjenengan kangge sangunipun urip bebrayan. Amin. Menika ingkang sepindah. Amin. Minum bodrek. Amin. Lho kok minum bodrek kucluk iki bocah iki. Wong anten anyar mbok kon minum bodrek kan Aku kaya to, Mas. mudun kuwi amin. Lah ya ape tak terusno kuwi. Meroy dulur 4 5 pancer Kakang Kawah Diari ingkang nyucup bon-bonanmu kuwi. Kayak ngujup nih selametan. Lah nggih kowe kok Kayak ana rumus ular-ular wong penganten iki kudu kepiye ngono. Nah, ngono lho, paling gak iki duwe apa kowe iki? Nah, resep lah, resep. resep kangge manten bahagia. Ah. Menika lajeng dipun sampaikan Mas Dodo. Monggo. Iki piye to kok iso guwakne kancane. Bocah iki ngomong apa pikirane ketoke gak tepat iki. Lah sing ngawiti kono kok terus dipasrahne kancane lho. Lah iki kelihatan kompak antara pasangan satu dengan yang lain. Ya kompak ora iso kuwi ya. Kuwi ora kompak kowe. Ya apa? Apa njegal aku kowe? Modelmu kok kompak. Lah kok yo kudu iso kok. Kados ngeten iki nyuwun sewu Mas Nah, sabar. tokno kamruhku. Nganten anyar wong kula pun nate dadi nganten putra nggih pun kalih. Betul. Lek masalah paring resep nika langsung kemawon lek kula. Langsung priye, Mas? Langsung disampaikan kepada beliaunya Mas Komet. Monggo Mas, resep nganten anyar. Baiklah. Heeh. Untuk resep manten agar bahagia. Wah gila, kene iki asli iki. Yang pertama tetap tertawa. Wah, Nganten kok kon guyu ra di dhuwit terus tertawa piye? lho piye lho. Tertawa itu macem-macem Mas. Loh. Kok iso macem-macem piye? Iya, tertawa sing tenanan karo tertawa yang paksaan. Oh. Nek tertawa sing tenanan. Tenanan yo ngene iki mau umpama lucu yo tenanan. Nek sing paksaan utawa ngece kuwi ono. Piye kuwi? Ya Gur. Gitu. Iya nek. Lah nek kuwi ngentai. Oh, ngentai. Yogo biasane. Ning ora yoga kene. Lah yoga Astra Brata apa? Yoga Astabrata mendukung Mendukung. Lah nek yoga kono-kono anak yoga iki saya yakin luweh nemen. Iso luwih nemen. Oh iso luwih nemen piye to kok? Sik to Mas pinanganten kok kudu tertawa lho. Nah, maksudnya piye? Ngeten, nek kula setunggal. Napa? Kunci sukses dalam berumah tangga, awake dhewe untuk memperbanyak nyanyi utawa lagu di dalam rumah tangga. Kuwi asli. Wis tak buktekno dhewe selama bertahun-tahun. Apa yo tenan kuwi kok. Kita nyontoh orang India, Mas. Kok iso? Orang India dalam keadaan apapun seneng susah kuwi nyanyi. Ning piye? harus diperhatikan. Nyon sewu lho, ini untuk pembelajaran. Ya. Lagu itu yang belum kita sadari. Lagu ini adalah dakwah. Lho. Lagu adalah dakwah. Lagu adalah dakwah. Lagu ada. Mula para pencipta lagu, kalau memang lagu itu dakwah, mbok ya menciptakan yang baik-baik untuk semuanya warga. Lapisan atas, bawah, nom, tuwek, gede, cilik. Lha apa enek lagu sing gak apik? Saiki lagu yo apik-apik lho, Mas. Iya lagu apik-apik saiki. Sing biyen ya tak omongi iki lagu adalah dakwah. Contoh. Contohnya piye? Zaman kaya nek lagu Bang SMS siapa? Ini Bang. Lah kita kayak mesti ana SMS zaman kayak nyo misalnya. Lanang ya ta. Lah maksudnya ben gak Lah kuwi konangan. musim kuwi berarti wis musim gendaan. Bang SMS Zaman ya. berarti pas kuwi akeh gendaan. Meningkat lagi. Meningkat lagi dadi piye? Aneh. Ku hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara aku mbok desel neneng tamenan. Ki apa to bocah ki teko ndi Kuwi wis iki? mulai marak hamil di luar nikah kuwi bayar. Nah, itu Kuwi malah- lagu adalah dakwah di situ. Betul. Jadi bocah itu melangkah dengan yang apa jalan yang enggak benar. Iya, mulane lagu ki enek sing oleh, enek sing ra oleh. Lah sing ra oleh lagu piye? Sing iki sing oleh sih. Sing oleh piye? Kaya Roma Irama kan boleh. Dakwah. Dakwah. Demi kehormatan boleh lapar. Demi kehormatan. Suarane penak Mas. Penak suarane. Demi keimanan boleh lapar. Demi keimanan. Suaramu penak iso ngene kok gamelok becak lho Mas.
Nerak kowe wi. Tapi apik tenan lho Mas iki. Kuwi nek lagu Jangan sing oleh. pernah ditukar dengan apapun kehormatan ini. Jangan pernah dijual berapapun keimanan ini. Wih contohnya lagu sing oleh. Sing Kan apik. wong krungu kan ya Ayem. Iya. Itu pembelajaran yang baik lewat lagu. Kuwi lagu sing oleh dinyanyekno. Heeh. Lah nek lagu sing gak oleh dinyanyekno sing Sing piye? oleh misalnya yo yu ayu. Loh, ayu. Ya apa? Mas, lagu yo ayo kok gak oleh dinyanyekno. Ayo. Yo ayo ki yo apik malah Weh, ngajak. aja ora oleh. Malah ngajak apik. Anak kowe nyanyi tak tapuk kok. Duh, malah kleru kowe. Ayu ngono ya. Yo ayo piye? Ayu ngising. Tapuk tenan iki omongan. Ya apa? Yo Omongan apa teko genak kene terus. Ngising neng wingking tutupi godhong pring sampai garing ngono kae. Ana ngene repok aku. Kuwi berarti anakmu kakek ndelok TikTok. Iya. Ki anake ning TikTok, Mas. Kuwi ora oleh dodo. Ora oleh, ya bener nek lagu Tuturmu apa? Tuturku mung setunggal, Mas. Napa Mas Dodo? Sing jelas rumah tangga kersane rukun niku kuncine setunggal. Setunggal. Aja rebutan bener ning kudu rebutan salah. Lah, iki lho. Betul. Asem kowe njumbulo. Yu ayu ngising tak tapuk tenan. Kowe greget tawa ngomongan segenah to? Ya. Aku lagi pengen kayak resep kene wis dek nyanyi ayu-ayu ki nyapa. Kuncine namung niku mawon. aja rebutan. Aja rebutan bener ning rebutan salah. Titik-titik ngomong salah, sepurane di aku sing salah. Lho. Oh iya. Ngene iki nek mboten kula praktekne mboten penak, Mas. Praktekno Mas ben jelas. Penganten ben jelas. Nah, ngene deh, sampean dadi Mbak Rosi. Rosi. Aku dadi Mas Koirul. Mas Koirul. Pamane. Pamane. Iya. Ayo. Aduh wedok ya. Iya to. Kuwi dadi sapa? Mas anu Mbak Rosi. Mbak Rosi Wayu lha kuwi koyo rosokan. Enake ngene. Ya wis ora apa-apa. Wis ra Gur apa-apa. contoh. Contoh tok kok. Iya. Mbak Rosi ki wedok. Wedok ya kudu nganggo Amit-amit. totalitas. Totalitas amit dalam ya. berkarya. Gak apa-apa. Gak apa-apa Sri, heeh. Lho, ngono. Ben kaya wong wedok tenanan lah. Lah dalah. Wi lah, ngono kuwi wis kaya istri yang solehah. Iya. Piye? Lah, bojoku Rosi ayune. Kudu tak ijolno. Ayo dicelne. Eta-eta kowe ning omah ngentoni Mas Koirul. Instrumene, Mas. Apa ki sing suasanane? Sing suarane redup-redup. Oh, redup-redup. DJ, Mas, DJ. Iya. DJ. Wong rumah tangga kok DJ piye ta kowe? Lah kowe iso omong ya mbok omong kono. Ya, lah ngene lho. Klenrengan. Kayak sinetron. Maju ben kita syuting maju. Piye Rosi? Omongane piye Jajal? Lho Rosi ki wedok. Lah ya ki guwak swara lanang. Oh iya. Sing waras ngalah. Iya. Berarti aku gendeng. Malah ngaku. Mas Koirul, Deh. Lah. sudah beberapa hari ini aku tak jum. Deh. Jumpa. Lah ya pane tak susul lagi. Wah. Aku kangen banget sama Mas Koirul. Iya. Lama tidak bertemu. Oh, Lah ya mune tak susul lagi lah. ngedek-ngedek Lama wong. tidak bertemu. Hmm. Aku ingin memeluk, menciumnya. Tapi gelem mlebumu kapan? Iya set tadi longkas wong cek kerja kok Cek kerja. Malam ini kok bergotok ya suara. Bojone mencari nafkah ya. Pokoknya nggak ada kata-kata Mas Koirul pulanglah Mas. Nggak aku lagi teko. Nah. Aku kangen banget sama kamu. Ngantenannya rok ditinggal terus. Mas Koirul. Betul. Kuwi upin-ipin gak betul-betul piye to? Lali ya. Masa Koirul dadi upin-upin ndak enak tapi kok Mas Koirul, aku kangen banget sama pulanglah kamu. Mas. Pulanglah Mas. Tulung. Kenapa? Enak celeng. Celeng. Ngawur Mbak Rosi karo Mas Koirul kok nyeleng. Koirul kok Lagi celeng. siapa Ya aku Koirul bojomu. Mas Koirul. Ada kayak bajingan. Hei, Bajingan piye ta Kayak kowe? mbok dodok-dodok salam mbok. Dodok lawang. Duduk lawang kok kayak wong demo. Lah kudune piye? tek. Oke, ngomong to biar aku paham. Mas Koirul datanglah. Tok tok tok. Tekek. Lho. Tok tok tok. Tekek. Lho piye to? Aku kangen banget sama Tok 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 tok. tekek-tekek. Tekek-tekek. Tok.
Rosi, Halo. ikut saya ya. Kemana? Tak setrum sih. Kok iso tok-toki lawang tak totoki. Kok ya. Assalamualaikum nul. Ya, yo awale pengono, tok-tok lagi assalamualaikum. Ya. Mas Khairul pulanglah. Mas Khairul pulanglah. Tok assalamualaikum. Waalaikumsalam. Widih deh. Mas Khairul, Dek Rosi, aku kangen banget sama kamu. aku juga kangen. Maaf ya sayang, aku pulangnya Lagi terlambat. kalau kerja nggak jauh-jauh, kamu cari kerja yang dekat-dekat sini. Ya maaf, Kamu kan kerja bisa di sini-sini, kalau dekat-dekat sini, kalau jauh kan aku kangen. Oh iya, ya maaf sayang. Kangen, Maaf iya. ya sayang. Kangen baru gitu loh. Aku yang salah sayang. Aku yang salah sih. Tidak sayang, aku yang salah. Aku. Kamu gimana sih? Rosi habis makan apa sih? Makan batang. Mangan umum tuh. Ambumu badek mentos sih. Walah yo laki ki ya. Sayang maafkan aku ya sayang. Aku yang salah, Mas. Aku yang salah. Aku mungkin terlalu curiga sama kamu. Kenapa sih? Kamu harus percaya sama aku. Iya, aku percaya. Aku kangen banget sama kamu, Ros. Aku juga. Aku sayang banget sama kamu, Rosi. Kamu cinta kan sama aku? Cinta, Mas. Cinta banget kan sayang? Iya. Mwah. Ayo sih. Iya, boy. Sayang aku kok malah Iki piye kok rumah tangga kok malah gelut karepe dhewe lho. Kok iya ngajak ngono? Iki mesra, Mas, Mesra apa kancane wedi? Wedi piye? Lanang Mesra. padha lanange mbok biasa ngono. Biasa piye? Gantol, gantol. Mesra lho, mesra iki kaya ngono kuwi kok iso. Tapi apik lho, kayak aktingmu dadi wedok apik. Apik totalitas, Totalitas. Heeh. Kowe cara wedok tenan wah meteng terus mesti kowe. Ayo kene memberikan hiburan nyanyi titik-titik. Oke. Yo, arep aktor apa? Dah. Nggih. Lagu no, Mas. Lagu apa? Oke. Lagu sing jaman biyen tapi di akal saiki. Wah, dikemas dikemas lagi. lagi. Apa Mas Dodok? Yo ayo. Kok Kowe balik yo marah ya. ayo nah. Sing lagune niki lho, Mas. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 kuita. Iya. Na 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 kuita. Ya, judulnya apa? Mbah. Lho kok iso mbuh piye to kok iso? Lah nana tok. Sing lagune Joko Tingkir niki lho. Oh, iya, iya, Cuma iya. diganti. Diganti lirike. Tukang parkir. Heeh. Contone piye? Kulo tak ngetes niki, Jajak. Eling ora lagu kuwi? Apa? Joko Tingkir tukang parkir ngombe dawet. Jadi pikir marai ruwet. Tukang parkir ngombe jamu. Rasa dipikir marai ngalu. Rasa dipikir marai ngalu. Ya Allah bocah kok pintere kaya ngene nak. Alah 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 alah. Raine kok barongan. So, Maksudnya ki bangga. Ngelemoke bangga. lagu ket biyen yo kuwi. Entek maju rene. Ayo rada maju. Paringi ketipungnya, Mas. Heeh. Piye ketibunge unine piye Mas Komet? Duh. Gendut. Ketek gendut ngono Mas. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Piye lambemu ora penak Mas wis tarung-rungokno kowe. Aduh, gak sida Mas, keteke tersinggung. Lho kowe berarti Ngajar. ngenyek aku ketek kowe ya. Lah kowe kok tersinggung, kowe merasa ketek. Lho, ora merasa ketek. Lah aku sing ape nyanyi mbok gambeli ngono berarti aku sing ketek. Ayo aja ngaku no, udah ngerti. Kok aja ngaku kowe iki berarti wis ape ngino aku iki ketek. Lah kowe ketek ora? Ketek genduten. Ketek gendut. Ah. Rungono to, nglak gak aku. Jajal. Lho, ya ora. Piye bener Mas? Ketek gendut. Ketek moro lho. Ayo. Gak. Halo. Tak jeloki penyet lho kowe Dodok gendutan ngono lho. Oh iya. Ya. Heeh, terus jajal. Oh, Arepe karo, nyanyi apa? Ayo sing kompak. baleni. Iya ya, cah iso nesu kaya terong. Lho. Timbang kowe kaya kluwe, kok kaya terong. Heeh. Tukang parkir ngombe dawet. Jadi pikir marai ruwet. Tukang parkir ngombe jamu. Jadi pikir marai ngalu. Jadi pikir marai ngalu. Niku zaman biyen ngoten. Zaman biyen. Lagi berhubung acarane mantenan, Heeh. kata-katanya dirubah sesuai dengan acara. Dirubah pripun Mas Dodok? Ngeten Mas Ah. Akbar. Piye?
Manten anyar senang sekali. Asik. Nganten loro munggah kuwadi. Nganten anyar setok serasi. Lanang lan wedok nyenengke ati. Lanang lan wedok nyenengke ati. Zamanku piyen ra ana kuwati. Asik Ditemokno nang ngisor wit gedhi. Sing aneh sing marai wedi. Kiwa lantengen dikawal polisi. Kiwa lantengen dikawal polisi. berarti kowe nganten sugih. Sugih ndasmu no. Lah dikawal polisi? Lah karo digerebek kok. Kowe kok tangane Kok iso digerebek piye to kok iso? Kiwalan tengen nek polisi kabeh. Lah aku ngetengi rondo. Bocah ki wah. Ini gue contoh loh. Gue contoh Di live streaming loh. Aku iki jujur ngono. Jujur tapi aja di Lambung kon tak jak ngobrol moro-moro meteng. Eh, Lah mbok apane kok moro-moro meteng Oh kok kaya iso? omong-omong piye kabarmu nih terus plentu-plentu ngono ki. Apa kok plendu-plendu kok iso? Ora mbayar melu mlebu. Oke. Nganten anyar kita guyang-guyu. Rama Sinta numpak perahu. Malam pertama kudune jamu. Malam pertama kudune jamu. Jamu rajamu kudu kuat. Nganten anyar kudu nekat. Nganten anyar kuwi kuat. Ndur diambung sing ngisor. Alah tak tapuk karo kowe iki. Arepe nduk sing isor jengat ngono to. Weh, piye to sampean? Arep omong ngono to, weh? Dosa ra ngono. Lah ngono, Oh, dhuwur gak jambung isor jengat. Arep omong ngono to, weh? Saru pornografi Oh, weh. gak ya ampun ora wi. Keteke ya kowe iki omongan opo rono kowe. Ora. Live streaming. Live streaming Nggih omongan ngertos, Pak De. Lah nyapa nek teko ngat-ngat bareng iki. Lah kan nganten wis sah to. Wis sah. Ya apa jenenge tapi ora ya karek kono. Bebas Karek kono bebas Lho, tapi aku ora mikir kuwi ya. Lah pikiranmu apa nek gak kuwi? Ora. Lah apa? Pariane lho. Tapi parianmu piye? Parianmu piye Mang Jajal? Apa to Ulangi. kuwi? Lho lho. Joko sembung. Dhuwur Joko jambung. Heeh. Heeh. Isor apa? Dhuwur joko sembung. Joko sembung nyantol kawat. Joko sembung nyantol kawat dhuwur diambung sing isor kliwat ngono karepe. Dadi Ora kuwi. Ora kuwi. Ora mungkin. Aku roh karepmu roh aku. Yo, ayo. Yo ayo ning ndi? Ayo piye kok iso? Kowe ya ngomong Ayo, butak ae. nyanyi ra genah lo nyelesi den ayo. Lho, Tak terus. ngono ya enek lho. Hah? Pancen wedok ya ayo. Hah? Kowe nyapa kok mbok lho. Kowe nyapa mau unjune Gak kok. kono sabuke ra padha. Lho ra padha piye putih padha ya Mas ya? Padha no. Padha apa sing Padha lho salah? putih lho Aku sabuke. malah kaya damen dibongkoki ya kowe. Ya ora apa-apa dipas-pasne ngono lho. Piye nek Mas Akbar nyapa mau? Gegede. Dalam Sindene cantik. Lek Mas Akbar niku ndalang mesti beto sinden ya wayu-wayu apik-apik mening-mening. Betul. Iya to lho contone lho niki lho. Niki lho niki. Lho, mening-mening ta? Heeh. Kaya mening. Niki. Niki napa? Mening. Sing ndi? Sing mancing Sing mancing sapa to Mas? Mening-mening kaya ya ora kabeh ngono lho. Lho, wis ora kabeh piye to? Dalam Mening kabeh iki. pancen nggih tik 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 tik. Heeh. Lho, lah terus Sing ngono. Sepuh ngono. Wah, ayo muni. Lho tuwa nak sepuh nak cantik to Mas Dodok. Nggih to leres. Heeh. Biarpun sudah tua tapi masih cantik Masih jelita. cantik. Heeh. Oh iya. Iya, cantik. Kowe nyawang kuwi kaya apa? Mbok ibaratnya apa? Kaya sinden. Iya. Lah nek sinden ki jelas kaya Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Wah, Kairo. Lintang Kairo wis karuan. Lah mau ibarat to ki apa? Jon? Ibarat. Sepeda motor ya? Sepeda motor apa? Umpama sepeda motor sing baru nu Beat Street. Beat Street. Beat Street sing di starter gak enek unine kuwi. Iya. Ngono ta. Beat Street iki piye kuwi? Oh, Irit cepet. Kuwi Mbak Lintang Kairo. Lintang Kairo. Terus gesere. Gesere Mbak Widya. Widya sapa? Kok iso Widya? Mbak Widya sapa to? Mbak sinten, Mbak? Niki Mbak sapa sing Raras. Mbak Raras. Mbak Raras. Hah. Sepeda motor nu Vario. Kok iso Vario? Vario terbaru kayak tanpa suara double state sereng. Wah. Yo irit, Irit. ya ta bentuke ramping dawa. Wah. CC-ne gede. Di sini lumayan lah. Berikutnya Mbak Patricia. Mbak Patricia. Wis R.
Kok iso fish air iki? Fish air lho. Bentuknya memang bagus sih. Ya kan simple. Simple ramping. Dengan aslinya cerewet. Trang tang terang tang tang terang tang dua tak. Nek digas banter. Wah, kuwi nek gak karo oli samping. Merot oli. Oh. Jadi kudu dialusi. Mbak Beatrice pindane fish air. Fish air. Konone Dik Sinta. Dik Sinta. Satria 2 tak. Satria 2 tak. Wah, kuwi buanter neh kuwi. Buanter meneh luweh cerewet saka kono. Piye? Unine piye? Unine piye? Tang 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 tang. Nek digas, Nak dikas yo brang. kuwi montor apa ki jendok. Suarane ngono nak bener. Sopo kae? Aja. Lah nek iki luwih rada ageng. Iki Mbak sinten, Pak? Mbak Enggar. Mbak Enggar PCX. Wah. Montore carik ngene kae. Halus ya. Ring jebok. Wah. Gede. Oh, jebok. Boncengane gedhi weh jan muatan apa jero joke dibuka. Helm masuk. Yo. Magicom masuk. Kompor. Kompor mas. Lho apa nggo kompor bareng jane Tamasya kowe. Mbak Enggar pindane mau motor PCX. geser kono pesek. Geser sini ada Mio Scoopy. Oh, Scoopy CAP. Anu. Heeh, piye Scoopy iki? Ada yang pendulus ngono. Kok pentulus piye kok iso pentulus nyapane? Pentulus sih lho. Scoopy itu kan juga model Bodine. Setem pentulus. Pesek ting pentulus. Pentulus, Pak. motor family kayak yo kadang penyunyu. Heeh. Iki lek di starter munine piye? Mun ini ya Oh, seger. Bareng mlayu. halus. Melayu ya rada kalem lah. Oh, kalem be. Metik. Pomo sing numpakino sama grup apa jeneng? Paling gak kami tua. Oh, kami tua. Ya. Lah nek sing setunggal pinggir ngono, pinggir. Setunggal. Ayo ndang munia. Syukur weh. Ndang munia. Syukur. Iki lho, Bu, nek sing nyandra niki ya kula mboten. Napa tebung aku? Kalau neng kono anak sapi ge. Ro ke sampean. Nggih. Nah, kayak tak uncalon ning kono nggih pakan sapi kono. Napa ngaku entekan motor wis. Ora montor jek akeh kok. Motor ben jek Alfa Pusban jek enek lho. Wis gak duwe. Oke lho jekan ya. Kuwi jenenge gak Wis adil. kebacut ya kowe. Lah nyapa? Nyapa kono mbeta kono motor sing ape Aku numpak arep mbak sapa? arane apa? Ndang. Siji motor kabeh montor. Montor kersane adil. Adil. Ngono lho, Mas. Motor kadang ngono. Kok mantar kadang ngono. Lah kok sare Kadane piye? Hah? Piye? Kadane piye pickup ngono? Boten kok iso. Pickup anjing ngembat sampean ge ya. Alah mboten tak budhe kok. Wis sok budhe sapa? Wis ya budhe. Liyane Satria Bit. Alon-alon ngomong karo Pak Dalan. Buke ra krungu. Ben Apa mau buke ra krungu. Apa motor apa? Motor apa? Tosa. Sing tinggo ning pasar kuwi. Piye? Dalam Piye kendaraan apa? jenengan kata Verosa. Oh. Verosa Honda. Wer kode. Iki sing tinggo ning pasar kuwi. Iya muatan apa ya? Apa nah iki omong apa nah? Anu mboten jalan-jalan nggih oke, tamasya oke. Oke. Mate digo muatan yo iso. Go muatan gabah ya iso. Digo jalan-jalan yo iso kan juga tahun itu. Iya. Sing sering digo bakul letek. Aku mbak rasane apa nah? Alah mboten napa niku lho, ajenge mlethek napa Bane. Pun kenging udan ngeten iki kan aman nggih. Nggih. Wah, nduk anu nyanyi-nyanyi. Wedi nek Wedi we. Wah, wis metu sumute. Ayo ditelok. Adik Lintang karo Mbak Raras ya. Nggih. Jumeneng bareng. Ya. Bareng. Bareng no. Oke. Ayo sepotone to sing gayeng gomyak. Yuk, dados. Hey!
Ugi ngaturke sembah nuwun Mas Akbar. Nggih, kagem sinten Mas Dodo? Mas Pladen. Oh, Mas Vladen. Luar biasa wau pasugatane teng mriku mah. Enak-enak. Jos saestu dahar medal. Wah, Unjukan medal. unjukan medal. Pun dahar pun ngunjuk to? Sampun sing istimewa niku kopine Mas. Kopine pripun Mas Do? Kopine kula jajal seruput payo. Enak. Wait. Lali paling ra diparingi gula paling. Ben melek kok Ben iso. melek, Ben yes, melek. betul. Selamat malam sekendalu Cak Dodo. Selamat malam Delinta. Nggih, pripun pawartosipun? Sehat Dek, sampean piye to? Sampean ya Alhamdulillah sehat. Dek? sehat. Panjenengan iki wau rawuh jam pinten? Dugi mriki wau 8:30 lho Dek, saestu perjalanan nggih lancar. Ya Allah. Kudanan? Iya no Dek, kok mangat tekone kudanan lho ya Allah. Sampun dahar napa dereng Pun cukup panjenengan Bapak Winanto menika lek paring pasugatan pun cekap sedaya. Estu niku. Alhamdulillah. Oke, ya Allah, sampean tangane halus ya Dik ya. Ya Allah, halus e ra kaprah. Alus no Mas, gak koyo sebelah ya Mas. Allah sebelah kuwi apa kuwi? Keluarga ape congkrah kok kuwi. Tangan halus mek ora ki marang perbedaane siji. Apa? Kuwi pedal kerja mbek ora. Lah lek ngene iki umpama tangane rada kasar-kasar, berarti pekerja keras. Ngono. Lek kono ora seneng kerja. Ah kuwi esuk ben ape mangan apa dedek? Iya ya Mas. Kowe iki berarti wong lanang ra tanggung jawab. Ora sapa mesra-mesrana wong nganten anyar ki ya nak pacaran karo anyar tok kok. Lah terus nek wis dadi nganten Anak wis kawak jajal duwe anak loro nis. piye? Lah ya sak-sake. Nek lagi kenalan. Lagi kenalan. Pacaran nyun sewu sampean karo Mbak Lintang ya. Ah. Nyun sewu ki ora jorok. Nggih. Ngentut ilmu diatur. Kaya dikei handset. Ngene. Ini perkara lagi ora pacaran. dijaga imet ngeri. Gengsi, mergo gengsi. Ora nek suarane murmur ambune ora karo-karoan. Dasar nek wis anak-anak loro kok berat. Ketok iki keluargamu dhewe. Lek kono piye? Kowe iki modelmu ngece ya? Ya, Pak. Lek wong wedok ki tangane halus berarti ora seneng mergawe. Ora seneng. Sorry Mas, aku ki wong lanang mampu tanggung Syukur. jawab. Iki mergawe apa? Tak penging Mas. Nganti baby sister no, Mbok eman. bantu, tak eman no. Wah, keliru lanang. Nyuci keliru. laundry no. Keliru. Kok iso keliru? Aku gak. Lah kowe mbak apane? Sing kerja kudu kene. Duh. Ndak kok ngono to? Anak perlu kene nyindan aku ngeterne. Kok enak menurutmu Enak menurutmu. Kur dadi Kowe padha karo ngedol bojo nek ngono ngedol bojo. Pancene tak dol. Hei. Kurang ajar, kurang ajar Mbak Aras, kurang ajar kowe. Bojo kok Kan didol lumayan tuh. Ora sayang. Ya wong kaya ngene kok mbok dol apa wis ra penak? Penak yo mbok nak masalah penak orane yo ora ro. Maksudnya ngene tetep ora ki mau kan tembung guyon. Oh, piye Mas piye? Najan to tanganmu kasar alus kuwi ra awake dhewe sementing padha-padha ngertine balik meneh wong omah-omah ki ora kok menyatukan apa-apa ning menyatukan perbedaan. Wis penting. Ngene lho. Wong sak omah ki ra mungkin lanang wedok kok padha kabeh ra mungkin. Ning sing penting menyatukan perbedaan. Lanang seneng putih, wedok iso seneng abang. Kuwi kudu padha. Disatukan. Disatukan. Tapi tanggoku ya sing aneh. Apa? Sing lanang wireng, sing wedok ya wireng. Ha. Anak-anak loreng kok Mas. Tenan. Madep nanti mae. Madep ngulon. Kuwi aku yang anu. Kurang ajar. Berarti ya kowe berarti kan. Iya, Ini ngomong ada dua sinden Nggih. dimanfaatkan dengan benar becik. Oh jeng. Ibaratnya kan pengantenan toh, Mas Nggih. Khairul, Nggih. Mbak Rosi, wis Rosi. akad nikah, Empun. tasakuran pernikahan jajal. Nggih. Wong papat drama kecil-kecilan gawe koyok temu manten. Oh ngoten. Ah. Oke. Manten. Kowe tak temono kowe dadi nganten. Aku nganten ya. Ya. Mantene sapa? Langsung malam pertamanya piye? Hei! Pertama piye to? To, he skenario iki diatur. Kok iso malam Ngene, kowe pertama? Mantene sinten? Ngantene iki sampean iki tak dadi nganten iki. Nganten wedok. Iya to. Tenane. Cek elegan iya ya. Kamu ya? bapake. Yakin. Lah kowe dadi apa? Aku iso mulah malih. Loh, kok malam piye? Iso dadi wong tuwa, iso dadi perias. Oh, MUA. Nek Mbak Raras. Mbak Raras dadi bojoku. Ayo Bu gawe adik neh. Apa? Ya piye sing bojone wis haus darah kok. Jajal. Orang tua. Jangan lungguh kene sayang. Jangan kemana-mana nanti jatuh. Ditemu apa langsung sungkem? Ras kene sampean tak warai. Ras apa? Aku ndek sini loh, Kang Mas. Kurangnya lali ya. Gimana sih? Lintang sini lintang, tak ajari.
Aku dadi priase. Riasi-riasi. Sampean Pranata Cara. Pranata Cara. Nggih. Dalang manten. Dalang manten. Amet ibu nggih. Lah niki prias. Kowe nah. Alah. Ngambur ah, Mas. Iki jenenge dodok wedding. Dodok wedding tur jengking. Iya. Ayo, Prias. Wong leng gending kodhok ngorok. Korek. Kodhok. Ayo MC barang. Kalau MC-ne ayo ta Pranata Cara. Oh iya, heeh. Monggo diiringi kebukira apa kodhok ngorek? Kodhok ngorek. Ngaringi temanten kekalih. The waiter. Nganten koclok. Nganten apa gelut to piye kok iso? Gak oleh. Siap. Sirep. Ya ini kok yo bar subuh. Ya lah rupane. Bintang siap lo ya. Ince Kang Mas. Prias siap. Sampun ta. Coba dirias langkung rumiyin supados pinanganten. Mas sing lanang kok kaya ngono. Jabang bayi. Sing lanang bar kena epilepsi, Dik. Ada kaya lu. Ora apa-apa. Kene nduk tak riasin, Nduk. Oh ya wis cantik nduk sampean. Cantik. Sing apik. Ayo, jam merah-merah. Sing bagus. Wes apik. Apik, wes. Mlaku sing apik ya, Dik ya. Aja ngisin-ngisin. Iki sing nonton tiang kathah lho ya. Iki perias sing wis kondang lho ya, Dik ya. Ya? Iya. Ayo, Pak. Sampun. Pinanganten putri jumangkah lon-lonan. Lon-lonan. Alon-alon. Oh, alon. Nganten aja godrog, Dik. Pinanganten samya cecaketan. Cedek. Pinanganten sik to mlakumu dianggrek. Kok ngono ta, Mas? Iya aku karo ngetes umpama gelem ora. Dia pinanganten kakung sungkem kalian pinanganten putri. Sungkem lah sing lanang melarat kok ya sungkem karo sing sugih. Ngene. Lah, Sampeyan menenge disungkemi, ente maju Duk, ente maju. sing ngayani sing wedok kok. Sing layani sing wedok, sing kaya sing sugih sing wedok. Giya acara ngidek endok. Nah, ngidaki tigan. Wis ayo bar lagu wae lagu. Endok pitik. Kendok pitik iki lho. Ndok pitik. Lah ngono lho plas-plasi wong. Kowe kok ora percaya karo priase to? Kendok apa? Lah ngidaki ndok rek. Wis to, lah mbok kira ndok apa to? Aku yang gowo. Kok ngidaki ndok pitik, bar ndok pitik terus ndoke bojomu ya, Nduk ya? Yuk terus engko dijol ndok banyak wis to. Giya manten kakung jumeneng malih. Giya kagandeng madhep kene kabeh. Madhep kene kabeh. Lah, manten wadon pindane Komorate, manten kakung pindane Komodo. Komodo lah. Pak, sungkem. Sungkeman. Berono, Dik. Wis. Ngono. Sungkeman. Anu, Nduk, kok biyut-biyut ngene, Nduk. Iki jomplang bareng isin lho, Mas. Manterono ora. Wong tuane lanang. Ya, pinanganten putri sungkem mring Kanjeng Rama. Ayo, tak warai. Terokno, Tang. Aja gagal. Pak iki lomo ngono lho, Pak lomo. Pak apa tak keprok. Pak maratuwa mbok keproki ndiasmu to. Lah kono yo mbok buka. Ya Pak lomo kok. Terokno, Tang. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Mugi-mugi bebrayan kula Mugi-mugi bebrayan kula saged sakinah mawaddah warahmah. saged sakinah mawaddah warahmah. Wis to mbek anake dhewe kok wis to. Iya Nduk Cahayu tak pangesten. Bocah yo manut. Tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenmu bebrayan tansah pinanggih bagya mulya hayem ayem tentrem enggal engko gadah momongan ya Nduk ya. Momongan sing ayu, sing ganteng, sing bagus, sing soleh lan solehah. Iya ya, kowe iki anakku sing paling ayu-ayu. Wis tongko tak anune dhewe. Wis ta iya ya. Kowe golek bojo kok iso rupane kaya kekes ngono to Nduk ya. Sodot. Dia pinanganten putri nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Iki pangestu Kanjeng Ibu. Apa aku? Duh Kanjeng Ibu, Duh Kanjeng Ibu. kula nyuwun pangestu nggih. Kula nyuwun pangestu nggih. Ibune nyauri ibune. Iya ya, Nduk. Iya ya, Nduk. Tak pangestoni. Tak pangestoni. Muga lehmu omah-omah Muga lehmu omah-omah. iso ngabekti karo kakung.
Hah? Iso ngabekti karo kakung. Iso ngabekti karo Anjen bojoku pirang-pirang dina ora ndok kopo, Mas. Tenan. Ora apa-apa. Pinanganten estri jumeneng malih. Giyo pinanganten kakung. Sumungken wonten ing Marasebah. Tak pangestoni ya, Le. Anggenmu mbangun Balai Wisma, mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya, mboten enten alangan setunggal punapa ya, Le ya. Ejia. Sing rukun rumah tanggamu ya, Le. Piye, Mas? Kenapa nih? Lah nyapa, Le? Uket-uket iki. Wis uket-uket piye to, Ge? Kok krekal. Kuwi buntut tikus kok krekal-krekal tak tapuk kuwi. Omongno. Kuwi kagungane bapak ya, Le. Manten Kak omong. Bapak. Nah, apa? Nyuwun pangestu panjenengan Bapak. Mah, Piye to kowe iki? aku junes kok karo nganten lanang, kok senenge karo nganten wedok. Iya tak pangestoni ya, Le. Matur nuwun. Mugi-mugi anggenipun bangun Balai Wisma tansah pinanggih bagya mulya ya, Le ya. Asem mbok ketut. Giyo manten kakung nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Aja ngono Weh, to, Mas. Iki maratuwamu kok mbok mbok hirup dhewe. Kene Bu. Mantene. Oh, Hop. mantune yo iblis ketoke. Sungkem. Iki mbokmu dhewe kok iso Lah ya ape sungkem. sungkem kok karo Aku kudu sungkem. sik to bocah iki kok ape rudo peksa ketoke. Cak kurang ajar. Wi maratuwamu. Maratuwa kok ape, Bu? Mas, sampeyan aja ngono to karo aku, Mas. Syukur. Kok sayang lah kono ngawe. Ora enak maratuwa kok ngawe ora enak. Maratuwa Ngawe kok ndi? Maratuwa. Yo kowe dhewe ki sing nyosor dhewe kok iso. Lah aku ora tang nyosor ya ora diawe-awe. Ora kedebang. Bang, Mbak Rara Loh, kali. sungkeme enggak ditutup, Nek. Ayo, Sungkem meneh kene lho, Le. Dasar sungkem meneh kene to. Yo ngawe. Ya ta. Lah urung bener lho sungkeme. Bune, sampean Piye to, Pak? Sampean ape disungkemi siluman gunggup, Bune. Kok siluman? Ya anake dhewe kok siluman piye to? Ning papa ra setuju nek apa ki lintang Kairo oleh kuwi gak setuju. Lah piye? Wis tak jodono karo konglomerat malah entuk konglomerat. Tapi kula remen Rama, kula Iya. remen sangat kalian menika. Apa seneng wong omah-omah seneng tok? Mboten. Wong omah-omah iki butuh bondo. Sik to ki wis rabi kok malah gegeran to. Jane Iki mau wis temu manten wis nekane MC kondang. rencana bar nikah tak batalno langsung tak pegat. Ya anak elektron lho iki. Elektron. Elektron ya. Selagi nembang ya. Nggih. Sera. Sera iki dangdut. Lah ya siragen. Oh alah kowe iki yo iso njipuk kata-kata ngarep. Niki wonten pamundhut lumantar Apa, Mas? WhatsApp gelo kalih ninggal katersan. Monggo dipilih kalih. Oh, gelo ninggal katersan. Gelo nggih. Nggih. Gelo. Gelon apa? Ninggal Manut? katresnan. Geloan ya. Oh, nggih. Oke, gelo. Medley. Apa kowe medley? Medley terusan. Jenengan saniki pun benten ya, Mas. Bentere napa, Lah Mas? niki saniki nyambi dagang. Lho, Dagang apa lho? Dalang karo dodolan krating dek. suguhan ya. Saya tak sampean dalang apa blantik to jadi. Kabeh kok diayahi. Suguhan kok iso dagang krating dek. Ya paling gak mikir to dagelane uman porong ayo ngono. Aja ora tawar we. Ayo mangga. Yo, gelo bersama Mbak Rara sekalian di Lintang Kairo. Celorot terus. Celorot jor. Hey.
saiki ketemu kowe lunga tinggalake aku koyo sinden jalatiku lodo metes lelesi pipiku yen pancene ora tresna mbok yo kondo sing ikhlas saja aku ora bakal Yo. Senggae ora penak. Ora penak. Yo. kaya ngene lalakonku biyen ngukum kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo Astro Protatoy. Ditelaske kaya ngene lalakonku ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase. Terima kasih Mbak Raras dan Lintang Kairo. Lintang Kairo luar biasa. Wis ayu suarane ya kepenak nggih Mas nggih. Nggih. Ancen upama iki upama aku jelegan ndi bojo sinden penak paling. Penak, Penak ngene Mas. Akhire ape turu mesti ditembangno. Tembangno. Maem mesti nembang. Nembang. Penak lho Mas pokoke. Tanggapan iso bareng sampean ndak ke sindene Nggih. bojone dhewe. Bojone dhewe. Wah, jan idaman ya. Idaman nanti mesti berdua. Kuwi nek payu, lah nek ra payu apa mrongose. Sing nanggap sapa? Kok mesti mbok entahi ngono nyapa. Aja wong aku di bojo penyanyi tak gua. Duh, piye bocah ki kok lincip. Ya kudune bangga to. Kudune seneng. Bangga jane, Lah terus tapi bahaya.
Bayane ning di bojo penyanyi. Penyanyi dangdut iki iya nang omah bareng ya ngono. Piye? Roke cendak. Ya. Heeh. Kene kayak lampu. Lampu piye to? Teko udel mekan. Iya. Kuwi Terus? apa lho? Bareng tak ambung nyetrum kok. Aja. Kuwi kliru sing mbok ambung kuwi kabel. Enak ya kaya Mas Khairul Anam. Angsal Mbak Rosi. Wis ngene iki ayem lho. Ayem. ngono. Ayam tentrem. Pengusaha somen. Wis ya. Pengusaha tok nganggo Pengusaha bareng tok. nyapa lho. Mas, iki tak maca, heeh. Sing lumantar WhatsApp sambil membaca ya. Nggih. Iki niki nyuwun lagu wonten podang kuning niki saking Wahyu Temanggung. Semoga Mas Dalang dapat jodoh yang solehah. Amin. Amin. Pama sampean entuk Rungokno iku. Mas. Pama sampean kon milih cawe itu sing piye, Mas? Solekah. Solehah no? Canggonku solekah wireng lho, Mas. Maksudnya ki sifate tindak tanduke ki sing solekah. Maksudnya ki ayu lairit nganti tekan batine ora jenenge solekah wireng kuwi ora. Dok Lho. ora. Iya. Piye Mas? Kriteriane piye sampean? Hah? Jawab sik to aja kesusu. Gak ngerti tak takoki cawe itu mesti mlipir deh. Ya apa lho? Ya sing ayu laire ayu batine. Pun cukup niku. Cukup no. Tanggaku ayu yo minggat digendak wong ya enak. Loh, tapi kan ayu batine bisa menjaga diri. Nek wis duwe bojo ya toh, ora bakal ngladeni wong lanang liya. Tenan batine ayu. Batine ayu. Tanggaku batine wayu tapi wonge merong aja enek ngono iki. Gelem sampean? Loh, makanya aku mengatakan ayu laire, ayu batine. Oh ngono. Heeh. Kene pilihan liyane. Kenek ayu laire, ayu batine. Kuwi mesti jos. Rumah tangga iso. Ngrembaka. Ora mesti. Kok iso ora mesti lho. Ayu batine ayu anu sing lanang selingkuh ya akeh ngono kuwi. Lho nek aku ya ora mungkin. Oh nek sampean setia ya. Heeh, aku ki wong lanang lempeng kok. Lempeng. Setia sampean cedake debok tok. Nah, Ya nggowo sampeyan kae iblas ora tau nyedhak. Ini kan pangan-panganane dagelan to. Oh jodoh kok diomongno, jodoh ki rahasia ilahi ya. Nah, contohnya kayak iki lho Mas. bojone Nah, Mas kaya- Komet Lho, ketemu piye bojone- nyen sewu jarene cah ireng, Eh. rupane elek, dedeke rapate dhuwur. Nyatane bojoku ya kaya Manuhara ya ta. Kanci. so bojo banci ya. Senengane sing banci. Ora mesti Lah nek kriteria senenganku sing gedhi ya. lah nek kados kula, Nggih. kali bojo kula ketemu biyen padha-padha teng sekolahane Mas. Oh, teng sekolah. Kuliah biyen Mas, kuliah bojo kula liwat tak terus kenapa to Dik? Aku ge nek goncekan tak goncekne mulih. Oh, cinlok cinta Cinlok. lokasi. Cilok Lokasi. Pitring Tresna Jalan Sok Kulino. Kulino. Lah kowe pethu bojomu ning ndi, Mat? Penjara. Bojo kon pas nang penjara iki piye ta? Lah kene pas kas Dilanjut ya, Mas? Nggih. Podang kuning. Mbak Anesia ayo Enggar Sari, Mbak Enggar. Bagar, monggo Bagar. Sepoti cowok sing Mbak. gumiak. Yo. PCX. Oh, PC. Ya, Monggo. coba. Sinden Asabrata itu hebat semua wanita yang berlatar belakangan pendidikan Pendidikan dan karir. karirnya apik iki. Heeh, Dewi Trisa Pendidikan kuliah. Kuliah. Dek Sinta kuliah, Mbak Sri kuliah S2. Niki Bu Guru. Oh, sampean nggih pun lulus kuliah. Sampun. Ngasih teng guru. Nggih. Peh padha berarti. Sami lho semua profesi berpendidikan berarti. Berpendidikan. Ah. Iki pamane Mbak Enggar. Nggih, nggih, tas Iki pundi? wong telu, aku, Komet, terus Mas apa ki? Ah. Mas Akbar padha-padha legane nang sampean sing dipilih ndi? Aku mau milih sing anu sih sing apa Mas sing muda. Sapa? Sing muda ada dari bertiga ini sing muda kan Mas Oh, Akbar. Akbar to. Kowe kepedean kowe iki Bisa odah. kepedean, Kowe kepedean kowe iki. Nyapa ngono kuwi? Kan aku wis ngomong sing muda. Lah aku yo cek 23 iki. 23 semono wis widak kaya apa? Sumpah 23 aku. 23 kok kulite keriput deh nek 23 kabeh. Padahal tak mode ngono. Mbak Enggar teng sekolah guru napa? Bahasa Jawa. Mas Komet iki guru apa mulang apa? Kula mboten mesti. Lah, Lah nek kula
4 SD. SD. Ah. Nggih. Nek komet niku ketinggalan guru. Guru? Tapi teng sekolah dandani sanyo. Wah, Gendeng wah. bocor, kursi rusak, meja rusak. Jane serabutan aku, Mas. Berarti gayane gawe keki, gawe pegeri, korpri ngono kae. Lah nggih teko kono salin. Guru apa bon wis. Wes mesti apa nginjak-nginjak IQ. IQ piye? Lah ngerti aku mulai SD. Hah. Guru ngekek pertanyaan sak kelas kene sing jawab ya aku tok. Berarti kowe pinter dhewe. Lah iya kok adek pamer. Juara kelas. Juara Lah ditakoki piye pas kuwi? Wah, lah siapa yang ngentut? Ya aku tok sing iso jawab. Lah yo. Kowe ora pinter. Lah nek kare pendidikan wong IQ-mu apik kuwi nek ditakoki apa mesti iso njawab. Iso. Jawab. Contohnya kayak Mas Akbar. Heeh. Nuwun sewu Mas Akbar. Pripun Mas Dodok? Pertanyaan matematika. Matematika? 5 kali 5 berapa? Loh 25. 25 pinter. Pinter, Mbak Enggar, Mbak Mbak Enggar. Nggih. 5 tambah 5 berapa? Dosa 10. 10 pinter. Ya, Pinter. ini latar belakang pendidikan yang cerdas. Heeh. Wong ngene kok trembok alam 5 ping 5 bocah lagi lahir iso. Iso. Ora mesti, Mas. Nek Murid komet. murid Iya. komet. Coba saya kasih pertanyaan. Kasih pertanyaan. 5 kali 6 tambah 7 kali 24 kali 56 kali 27 dibagi 224 dikali 247. Piro? Kok Goblok Gak murid iso goblok. jawab. IQ-mu ndongkrok le. Nah, isone ngentut tok le. Mas Akbar, Bagaimana Pak Guru Dodok? 20 tambah 20 Loh 40. 40 pinter. Mbak Enggar, Nggih. 40 tambah 2 42. pinter, IQ-nya tinggi. Komet 42. ora Sopo? kuwi, pertanyaane ra kuwi. Kowe jenenge kemijilen kowe. 500 dibagi 2 Heeh. dikali 422 ditambah 473 dikali 56 ditambah 772. Alah plora kaya nyulap. Lah kowe basa. Lho kene tau kuliah. Kuliah pertanyaanmu ra umume wong kok. Lho, Lah nek kowe pinter mesti 500 mbok bagi aja mbok ping 400 sik. Bledas no utekku. lah nek terakhir kowe pinter yo jawab. Jawab. Iso no. 500 bagi 3 ping 75 ping 2 kali 2 kali 3 kali 4 bagi 6 piro? 447. Loh, Betul pinter murid Dodok, pinter. Ayo. Tepuk tangan. Murid Dodok panten ranking 1. Paralel 1. Pinter murid Dodok. Kamu ranking 1 nak, makasih, pinter ya, makasih. nak. Besok kasih hadiah ya, Pak. Ya. Sik. Dodok. Besok kasih hadiah ya, Pak. Pinter murid Besok Dodok. kasih hadiah, Pak. Heeh. Kowe ape piye wong kowe jawab pertanyaan ra iso kok Lah ape aku ngambung. iso mbedeni kok. Lah, ora, tapi kan ra iso kowe jawab. 5 kali 2 sama dengan 434. kamu ini pinter. Iki go Ranking 1. Ranking Ini saling karo wali murid. Makasih ya Bu Gelu. Wah, iki grup kocrok ya. 5 kali 2 kok sok 300. Sementing kan jawab ya Mas ya. Penting jawab. Alah timbang kowe ra jawab. Oh, aku jawab kok. Instruksine iki penting jawab. Lah nek Mas Akbar jelas. Heeh. Mas Akbar. Coba siapa presiden yang baru saat ini? Loh, Pak Prabowo Subianto. Betul, Oh, betul. betul. Ayo. Siapa wakil dari Bapak Prabowo? Mas Gibran yang masih muda. Betul. Lah nek kowe apa iso kowe? Iso. Siapa perdana menteri Irak? Arab Saudi. Sopo? Syukran kasiran. Apa enek sukran kasiran? Ora kuwi. Sukran kasiran selamat. Keliru. Keliru piye? Syukran kasiran. Beda lho kuwi pengucapan karo arti beda. Syukran kasiran iki sapa perdana menteri Irak? Syukran kasiran. Sing tau Jenenge biayaan padha teko presiden Irak ya sapa? Syukran kasiran ki terima kasih. Terima kasih. Yo. Syukran kasiran. Monggo. Pedang kuning nggih, Mbak Gar. Bodang kuning bablas ke syukran kasiran. Kagenan apa? Terus geget syukran kasiran. Anu dilanggam kiriyen. Langgam. Heeh. Mangga buka celuk mawon. Heeh. Mbak Enggar.
Terima kasih Mbak Enggar. Nggih. Podang kuning sampun katur. Inji. Niki nggih ugi wonten request saking tuan rumah. Oh, Bapak Kang Winanto. Sarto. Laras. Gerajakan Banyuwangi. Langsung kemawon nggih. Nggih, langsung ditajake mawon. Monggo. Diwalik coro Banyuwangi. Banyuwangi. Siap. Yuk kanca-kanca siap. Gerajakan Banyuwangi minangkani pamundhutipun Sokibul Kajat. Yuk dadeke gerajakan Banyuwangi. Dados. Gerajakan Banyuwangi. Kula jebulake eling, Mas. Napa. Mbak Raras niki putranipun Dalang Kondang menika nggih. Bapak Sun Gondrong nggih. Leres. Ya Allah lagi eling. Pantes kok kaya Niki uga wonten mamundutan. Nggih. Sapa Mas? Sebelah kiri wau Mas Sahrul. Mas Sahrul ngersakaken apa? Deman. Heh? Deman. Nggih.
Aku pilek godo Mas. Sesideman ngedeman apa lho? Sesideman. Akeh Mas pamundhut akeh. Nggih. Niki wonten sing lagu dangdut Salahmu Sendiri. Terus wonten Lestari. Nggih. Heeh. Ben suasanane mboten jeglek Lestari riyin. Lestari. Monggo perkara sesideman dipinangani gara-gara nggon mat-matan. Oh. Nggih. Ya Lestari, heeh, sing bernapaskan musik. Heeh. Anu sinten? Mbak sing- Enggar. Anu sukune jenengan lho. Ya iki ngikut sinden Mbak Enggar, heeh, Dik Patricia karo Patricia. Dik Lintang Kairo jumeneng malih, heeh. Lestari. Ing pamuji supados temantene saged lestari. Patricia ketemu Patrick terus ana SpongeBob liwat. Pas. SpongeBob kowe. SpongeBob. Patrick. Apik nggih. Sing ngisi suara SpongeBob niki, Mas. Oh niku to? Nggih. Oh tontonanku cilik bae Mas Komet. Mas Komet pengisi suara dubbing. Dabin. Oh, ki Lintang Kairo. Ki sampean sapa, Mbak? Kare Mbak Sri. Mbak Sri. Lah ya to Sri. Ati reng wancine. Bersama Astana Potongan Indonesia.